Niwangsup menawa madine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Kakang Pati Udawa. Ya ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Oh lho niki diwaji semban kula. Gusti kula ingkang sinuhing Darawati wanter sabda pangandika paduka amiji dhateng pisawanipun ingkang abdipun Pati Udawa. Kepareng ingkang abdipun Pati Udawa cemadhong dawuh diwaji semban kula. Kakang Pati Udawa iya kadiparan anggonira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata marang negara Darawati. Kakang Pati Udawa mara diage matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ana ing karempit Kakang Pati Udawa. Diwaji semban kula. Menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani. Para kawula sami sayeg saka kapti akara luhuring nusa bangsa tuwi negaring Darawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen nulah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping pramuka mboten badhe anggepok unca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sesembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase Kakang Pati Udawa. Lho menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwuning Darawati. Ndadekake kaget penggalihku ora pangling ingkang suwana ngabyantaraning ingsun iki kaya atmajaning ingsun. Setijo Bama Narakasura anak lanang Anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero kelawan wong tuwa. Setijo padha harja sapraptanira nggir atmajaning sun Bama Narakasura. Nun amit pasang Kalimantapi tinebinengi lodene dumawahing tawang tuwang Rama Prabu. Wanter anggen paduka dangu dhateng pisawanipun ingkang putrapun Setijo. Tansah pinaringaning kawidadan nering sambi kala sawanipun ingkang putra manggya widodha niskala. Namung keparenga ingkang putra ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhapepada paduka Kanjeng Rama Prabu. Sesembahan kula Rama Prabu pengayoman kula ing Darawati Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Ya nggih ingsun tampa akarya bombong penggalihipun Rama ora liwat pangestunipun Rama tampanana kulup Setijo. Kula mendhingga jimat paripindayan ing kasantosan. Paring pangestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama Setijo Bama Narakasura iya. Nun amit pasang Kalimantabit Kakang Mas. Sarawuh paduka Kakang Mas Traju Trisna ingkang raying parang Garuda ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Tijo. Kadangipun Kakang Yayi Sombo iya. Siadi ngaturake bekti kalawan pun Kakang wis dak tampa karya bombong penggalihipun Kakang ing Traju Trisna. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Samba. Lho nggih. Kula mundhingga jimat paripindayan ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Kanjeng Koko Prabu Setijo. Wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ing Datrya Projing Darawati sowan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Kadangku Yayi Samba. Nyuwun pangapunten nggih. Sarawuhipun Angger Setijo ing pamaning Garbaruji ngaturaken karaharjan rawujeng andika Angger Setijo Bama Narakasura. Berkah pengestrinipun paman Garbaruji widodane ing sambi kala sawanipun ingkang putra. Namung parenga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman. Kula tampi dawuh sami-sami. Mugi kasekecakna anggenipun lenggah madaning datul ing negaring Darawati nggih. Paman sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabyantara ngersanipun Kanjeng Rama Prabing Dwaraka. Nggih katuran karaharjan rawuhipun Angger Setijo. Siwa Patih Udawa iki. Wilujeng wa kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk Patih Udawa. Kula tampi dawuh sami-sami. Mugi kasekecakna anggen sing ngandika lenggah nggih Angger Setijo. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putrapun Bama Narakasura Patih Udawa. Atmajaning Sun Setijo gawe kaget penggalihipun Rama ing Darawati. Sengkan-sengkan datanpa pepoyan
Sawaning Stija marang Projing Ndrawati, apa to kang dadi darunane? Kulup mono diagi matura marang ngersaning wong atu aming Ndrawati. Pun Rama nedya midhangetake ing tetela. Apa to wigatine dene sira tanpa taliwara tumuli sowan marang Projing Ndwaraka nggih Stija. Nunamen pasang Kalimantabi tinebine nglodhoni dumawahing tawang tuwang Kanjeng Rama. Menawi sekinten ingkang putra kadak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Tartemtu badhe kula tampi kanthi lega-legawaning manah. Krana anggen kula sowan wonten negaring Ndrawati mboten cecala ingkang saderengipun handadosaken kejut penggalih paduka Kanjeng Rama ingkang sepisan netepi dhateng darmanipun kula minangka dados putra paduka Kanjeng Rama. Ingkang tansah kedah asung bulu bekti miang glondong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni saking negaring Traju Trisna sampun laturaken dhateng resa paduka Kanjeng Rama tandha sih bektinipun ingkang putra dhateng paduka Kanjeng Rama. Ya kula wis ndak tampa karya bombong penggalingipun Rama dene tungkap ing angka kalih. Wale-wale menapa sowan ngrasa paduka Kanjeng Rama menika istunipun badhe ngaturaken wigatosipun. Wonten wigatos menika kala wau magepokan kalian gegimbolaning raos kula ingkang sampun ginebeng pinten-pinten candra laminipun. Sakmangke kula wantunaken badhe ngunjuh atur ngersa paduka Kanjeng Rama Prabing Ndrawati. Stija kaya ana wigati ingkang banget. Tumuli rada majonggoni rasawan nggih kulup Narakasura. Pun Rama nedya ngangulungake jangga nilingake karna nampa marang atur ing Atmajaku Traju Trisna Stija Bama Narakasura sampun dipun parengaken Kanjeng Rama mara tak paringi kamardikan nggih kulup Stija Bama Narakasura handrah ingkang puswita rum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ngas gandanya maweh raras wernaning driya nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Ing sepisan sowanipun ingkang putra atur pangabekti dhateng paduka Kanjeng Rama ndungkap angka kalih. Estripun sampun dangu anggen kula gegadhang dhateng pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng menika kala wau. Krana ingkang putra sampun nampi sasmita saking Jawata bilih sakmangke Jawata badhe matedhakaken inggih menika wujudipun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati. Rama wale-wale menapa mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang putra pun Stija Bama Narakasura menika sampun kaombyong dening Kanjeng Eyang Nagaraja ingkang sakmangke mapan wonten sakjawining negaring Ndrawati sampun ngantos sakmangke damel hujat sanggaling para kawula ingkang samiyang gantung madaning Datulaya. Kanjeng Rama pukulun lenggah sak jabaning rangkah Projing Ndwaraka kasinggihan mekaten
krana pangajaipun tuwin dawuhipun Kanjeng Eyang Pukulun ingkang sakmangke dawuh dhateng ingkang putra pun Setija supados kula kumawantun ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama ngemuti bilih paduka Kanjeng Rama menika tiyang sepuh kula bebasan wonten tetembungan anak polah bapa kudu kepradah kula sampun gadhe pepinginan ingkang sakmangke kinarya sarana anggen kula saged mikul dhuwur mendem jero karo tiyang sepuh kula saged anjunjung derajatipun tiyang sepuh miwah kula saged damel kuncara asmanipun tiyang sepuh sarana kula anggayuh Wahyu Senopati Rama kula nuwun sewu wiraswanipun ingkang putra pun Setija wonten negari Ndarawati menika wonten suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Rama paring pambiyantu dhateng ingkang putra pun Narakasura anggen kula badhe anggayuh wujuding wahyu kanugrahaning dewa menika Kanjeng Rama nite anggen paduka gumelar wonten ing jagat sugeng wonten ing alam padhang menika anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu mila boten aneh menawi paduka Kanjeng Rama kersa hambebantu dhateng putripotipun ingkang putra pun Setija bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring anggen kula badhe kasembadan sakmangke kedunungan Wahyu Senopati mekaten menggah gegayuhanipun ingkang putra pun Setija sowan ngersa paduka Kanjeng Rama ewadene sakmengke Kanjeng Rama boten kepareng hambebantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Setija wonten suka lilaning penggalih kula aturi paring dawuh dasaripun menapa dene paduka Kanjeng Rama boten kepareng bantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra Rama Prabu kula nuwun sewu menawi dipun keparengaken babar pisan kula badhe ngungkap dhateng kejatening raos kula ngungkap dhateng kejatening raos kula anggen kula ngraosaken kula menika atmajanipun paduka Kanjeng Rama jagat menika sampun ngundangaken bilih Setija Buma Narakasura menika putranipun Nalindring Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna namung kula nuwun sewu slaminipun kula menika dados putra panjenengan slaminipun Setija menika dados atmajanipun Nalindra Ndarawati pangraos kula menika kados dene dipun kiwakaken kula menika kados dene dipun kuwalonaken menapa sababipun dene kula matur ing kados mekaten Rama mboten emut tuwin Kanjeng Rama supe antawisipun kewajiban lan kulawarga panjenengan tansah nilar dhateng katresnan tumraping kulawarga ketitik pendak-pendak paduka Kanjeng Rama menika tansah kerem dhateng kewajiban paduka Kanjeng Rama cecaketan kalian para punden kula paman-paman kula Pandhawa mboten namung menika nanging ugi tansah cecaketan kalian kadang-kadang kula lancur-lancur Pandhawa atmajanipun para Pandhawa bebasan kulawarga dipun kiwakaken nanging menawi para Pandhawa sak atmajanipun panjenengan tengenaken nuwun sewu kula matur kados mekaten menika lupiya sampun kathah kelampah nalika kula lan paduka Kanjeng Rama kula nyuwun dhateng jengandika Kanjeng Rama gayuhaken wahyu prawirang-ningrat nalika semanten kadang kula ing pringgondani ugi gayuh wujuding wahyu menika nanging paduka Kanjeng Rama ngrencangi tuwin belani dhateng pun Gatotkaca lajeng nalika rebutan tuping Wajaduk nalika semanten paduka Kanjeng Rama ugi ngiwakaken dhateng putra pun Setija panjenengan bantu dhateng pun Gatotkaca wungsal wangsul marambah makaping-kaping kula menika dipun dawuhi supaya ngalah kanthi pawadan Setija ngreksa asmaning ramamu ing Ndarawati kowe ngalao tembung ngaten menika sampun wungsal wangsul kula tampi tembung mekaten menika sampun wungsal wangsul kula raosaken ning jebul wong ngalah menika mboten sekeca jebul wong ngalah menika mboten kepenak raos kula kados dipun raosi dening para kawula jejegipun ingkang putra ing Traju Trisna menika kados dipun raosi dening sangganing para kawula sak negari Traju Trisna Setija kae anak Ratu Ndarawati ning ora tau ditengenake dening wong tuane ora tau dibelani dening wong tuane gayuh apa-apa wong tuane mesti mbelani Pandhawa gayuh pi apa-apa wong tuane mesti mbelani anak-anak Pandhawa menika kula ngantos mireng piyambak
Menawi kula menika mboten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson, tumunten sak mangke kula wantun dhateng